bakal cilok. Sampeyan ra ngerti toh, nek sore Masalahe mung sepele. Diri gawe gede. Matur. iki masalahe opo? Sing nyanyi sapa? Sing nyanyi sapa? Nyanyi sapa? Awakmu. Sing nyanyi aku. Sing nembang kene sing nampani Masa nyanyi aku kok ora nyanyi kok. Pokok anggere nyanyi masalah iki moro to. Mengatasi masalah Kuwi apa kaya pegadean lagune gadean? piye? Ngene lho, gara-gara sebotol pengumuman Iya jalan sempoyongan sudah sekarang yang penting botol katanya. Kowe nyanyi apa ora? Nyanyi, Bro.